iki mbok yo dilereni moga-moga yo margorgon selek goro-goro dados hey wong biyen kowe mandute kandang wong tuwa ta mungkin uripmu tambah rekoso kondolan donya kabeh ilang musna sing ana kare raga karo ya wiwit biyen kae mae wis nate ngelingne judine mbok aja diteruske mbok dipikir tuweke timbang sora uripe ora suke sing ana malah re do re mi dadu karo re mi wiwit iki saya do mi oke yo to kele ora metu saben dina sambatmu mata sambat ngelu do re mi dadu karo re mi wiwit iki kok yo dilerene moga-moga Gusti enggal ngijabahi laren judi insyaallah munggah gaji apa biyen kowe manut kandhane wong tuwa ora mungkin uripmu tambah rekoso bondolan kabeh ilang musna sing ana kari raga karo nyawa wiwit biyen kae wis nate ngelingne judine mbok aja diteruske ayo le mbok dipikir tuweke timbang sora uripe ora sugih sing ana malah re do re mi dadu karo re mi wiwit iki mbok yo dilarene oke yo to kele ora metu sambat dina sambat mumet sambat ngelu do re mi dadu karo re mi wiwit iki mbok yo dilerene moga-moga Gusti enggal ngijabahi leren judi insyaallah munggah gaji apa biyen kowe manut kandhane wong tuwa ora mungkin uripmu tambah rekoso kondolan donya kabeh ilang musna sing ana kari raga karo nyawa wiwit biyen kae mae wis nate ngelingne judine mbok aja dilaruske mbok dipikir tuweke timbang sora uripe ora sugih sing ana malah do re mi dadu karo re mi wiwit iki mbaya dilarene muga-muga Gusti enggal ngijabahi leren judi insyaallah munggah gaji do re mi dadu karo re mi wiwit iki mbok yo dilereni moga-moga Gusti enggal ngijabahi leren judi insyaallah munggah gaji apa biyen kowe manut kandhane wong tuwa ora mungkin uripmu tambah nelongso ayo kakariwi
bandolan donya kabeh ilang musna sing ana kari raga karo ya wiwit biyen kae mae wis nate ngelingne judine kok aja diteruske ayo Kang Soleh dipikir tuwe atimbang sora uripe ora sugih sing ana malah kiriririririre ada rembi dadu karo remi wiwit iki baya dilarene ada miyo-kiyo atau kele ora metu saben dina saben umat sambat ngeluh oh maha joces maha jong karo inces wiwit iki mbok ayo dilereni moga-moga Gusti enggal ngijabahi leren depo insyaallah munggah kaji ayo Kang Soleh piye kowe manut kandhane wong tumba ora mungkin uripmu tambah rekoso bandolan donya kabeh ilang musna sing ana kari raga karo ya wiwit biyen kae mati wis nate ngelingne judine kok aja diteruske mbok dipikir tuwe timbang sora uripe ora sugih sing ana malah kiriririririre karo remi wiwit iki mbaya dilareni kami oki-okiyo to kele ora metu saben dina sambat umat sambat ngeluh majijas maha jong karo inces wiwit iki mbaya dilereni enggal ngijabahi leren judi insyaallah munggah kaji apa piyen kowe anut kandhane wong tumba ora mungkin uripmu tambah rekoso bandolan donya kabeh ilang musna sing ana kari raga karo nyawa wiwit biyen kae mae wis nate ngelingne judine mbok aja diterusne mbok dipikir tuweke timbang sora uripe ora sugih sing ana malah kiriririririre ayo dadu karo remi wiwit iki mbaya dilareni dami oki-okiyo to kele ora metu bendina sambat ngeluh ayo keplae Kang Soleh dadu karo remi wiwit iki mbok ayo dilereni domino kiyu togele ora metu leren judi insyaallah munggah kaji apa biyen kowe andut kandhane wong tumba ora mungkin uripmu tambah rekoso bandolan donya kabeh ilang musna sing ana kari koko karo nyombo wiwit biyen kae mae wis nate ngelingne judine mbok aja diteruske mbok dipikir tuweke timbang sora uripe ora sugih sing
kiu orang le ora metu sambat mumet sambat ngeluh Remi jadu karo remi wiwit iki mbok yo dilereni muga-muga Gusti tinggalo ijabahi laran judi insyaallah muga kaji apa mobiyen kowe manut kandhane wong tumwa ora mungkin uripmu tambah rekoso bandalan donya kabeh ilang musna sing ana kari raga karo nyawa wiwit biyen kae pake wis nateh ngelingne jodine mbok aja diteruske mbok dipikir tuwe katimbang sora uripe ora sugih sing ana malah kere iki anakmu perawat wiwit biyen ana ing perantauan ilange ngewane kadet sekolahan kalau sasimak aku uruk bayaran madok kamu mandi tenan dijebak kemarang ke sini pangeran koyo kene rasane wong ora duwe bisa diejek karo kancane eling-eling menungso bakal mati yen wis mati dikubur sanak famile dipendem jero di apit bumi ana kubur iku akeh pandosa uluk lapak kala jengking padha mara ana setan membo-membo dadi prawan ben kasat ana kuburan akhirat ora ana motor lewat ning akhirat ora ana sego berkah ning akhirat ora ana meja biliar ana ning godhone malaikat Sasuke wong mesti ono amlarate saplare wong mesti ono celengane kane golek bojo aja mandang rupa elek kuwi ora dadi ngopo mangkane golek bojo aja mandang bondo sing penting ora ngenteni warisan mertua iki anak purawan ana ing perantauan ayo le belunge wong kan tinggal kolahan kelem sasi mak aku durung bayaran akeh ngamu mandi tenan diinjak bae marang Gusti Pangeran koyo kene rasane wong ora duwe bisa diejek karo kang jae eleng menungso bakal mati mati dikubur sanak famile ape bumi ana kubur iku akeh pandosa bakal ceking padha mara ana setan membo-membo dadi prawan ben krasan yen kuburan ning akhirat ora ana motor liwat ning akhirat ora ana sego berkah ning akhirat ora ana meja biliar ana ning godhone malaikat sasuke wong mesti ono amlarate amlarate wong mesti ono celengane mangane golek bojo aja mandang rupa elek kuwi ora dadi ngopo mangane golek bojo aja